geser. Lah kae geser. Lah kae set kitchen iso jenenge. Ramene full. Full. Nyempel kono ya. Lo rambutnya semirane apik ngarepku. Enek Bu sing pink barange. Oh iya. Iya, enggak kelihatan. Kene iki rambutnya unik-unik semirane wong Hongkong. Tapi lah nanti kalau aku kadung ditolak waduh itil kadung ditolak waduh. Welcome back to my YouTube channel. Channel mau ya Allah, wong kae mbet burimu mbet, ya Allah. Wong lanang burimu sing edeh-edeh lho. Aku rokok kene. Lah kok edeh-edeh krek-krek ya kancane nang kemekelen. Ora iso ngomong. Nang mongko lah ya endi Mbak emang. Saiki lho jam 5. Sini iki lho jembatan wis coming back. Jembatan wis coming back. Kamin bebeh ramene. Yuh, ganteng rek. Pokoknya lek wong ganteng ngono ijo. Motonya ijo. Numpak iki ya. Mlaku sikil ya. Ngenteni ronde kedua. Ben kuru. Kita anu ya. Menyadari lek lemu. Ora tau ijlik kok ya. Saman Bayu enek bojone. Lah, tapi ya apa-apa Mbak Jan. Bojone adoh kok. Bojone adoh ya ora tau ijlik. Lek nyanding ya oke deh. Tapi dengkul iki lek capek lek ditekuk ngene kok glutak-glutak. Tekluk ah. Karena kita ini manusia yang sangat capek masamu. Aku mau ke mendekati monopos. Kita itu ada Yoi, dek ngendi? Dintani yo. Lah, mosok subuhe ora lah. Saya tak dintani sik bolomu. Lah glendotan ke cah cilik mbet. Masa kecilmu kurang bahagia ya? Kurang, kok masa kecil wong dewasa ora tau bahagia. Berarti mulai ndek iki enggak bahagia iki. Mergane enggak ada yang membahagiakan. Kalian ini kurang ajar, enggak kamu bahagiakan. Kenapa sih? Kalau Pak Gundul, nah Hongkong kayak wong gundul loh. Uangnya lombat karena apa? Mereka kurang tidur. Waktu adalah uang. Jadi rambutnya digadekan. Nggih golek buwit. Nanti patah dongku ki. Engko lek gak dicepakan buanyai. Nah iku tak sentuh.
sik goleki patatung. Gantungan nombet. Gantunganmu. Ya sak gantungane lho nang kono ki. Enek kerlip-kerlipe. Dudutno. Ini ki galung ning kene. Bannermu mau ada ngendi? Nang kapan kono? Alah jek suwi ya. Jek suwi ya. Ya go dhewe no. Ya iya. Kancane ngebet-boti bau. Jek suwi ya. Ning kono ben kok pertimbangan. Kok tikete lho ya jek nang aku. Masa der nggo banner tok. Oh iya, angger tata bundulnya ora. Inteni lho sak balane kowe jeni. Yo ngalah ditinggal ya padha mongkoke kok ya mesakne men. Lah buru-buru nanti wah dhewe iki. Iki mau memang wis diniati ndak mana-mana ngendangi kanca iki mang tok. Karo ngene mami. Delalah ki saejen aku karo dhek iki. Kerja nang YouTube kan. Kantor YouTube. Kerja nang YouTube iki jebule ejene kancoan iki kan pindahan lah aku kan asli kenal Sawi. Begitu. Nanti, yo tengah-tengah kana ya. Ayo tengah-tengah benda. Soalnya pinggir-pinggiran ini mesti nanti kamu akeh wong lah yang iki nih lo golek sing sepi. Yo kene lo sing sepi. Lah ujung nang ujung. Aku ketok montok ra. Soalnya lek soal cerah mesti ketok gede. Mentuk. Tambah kurus gini tempike. Ngono lah, ikuti terus ya. Ojo lali iclik. Mlakune ora jelas. Mindi-mindi pokoknya mlaku. Oh. Mindul lilun. Mindul lilun. Yo enek tulisannya beser. Lah kae beser. Aneh-aneh kok jenenge. Lah kae set kitchen iso jenenge beser iki bre lucu. Beser edan lo mau. Pokoknya macem-macem. Pokoknya. Sate gear. Apa? Sate gear. Beh, kowe iki opo tok sate gear? Nek catet to. Kuwi padha karo anu kan retur. Padha karo retur kae mau ya sate gear jan. Edan lho. Bah. Saiki adewe melok koplak wong Indonesia elek maca ya to sate gear ngono. Sate gear ngono sate gear. Return ya retur. Retur. Retur lek ngarani wong Indonesia return. Ngono saya nganu ya. Heeh. Retur. Indonesia iki modone ngono. Aku sing iso bertengger tonton jebule. Kembali ke Ramene pol. Ya. Mlaku banter ya. Lek ra banter kopi rek yo. Oh iya. Jawa budrek tenan. Ya maaf guys lek rada ila jembatan 1000 bidadari ki ya kene iki. Kabeh iki wis ngobrol dhewe-dhewe, nyanyi dhewe-dhewe. Nyanyi dhewe-dhewe.
Aku mek wedi ditabrak wong aku mek an. Kayak iki anak sing ono ladies market. Ramene full. Nyempal kono ya. Lo rambutnya semirane apik ngarepku. Kayak gini mungkin ubanku nggak kelihatan. Enek Bu sing pink barang iki. Soalnya kan aku uban panjang. Oh iya. Kalau kayak gitu uban melipit. Iya, nggak kelihatan. Kene iki rambutnya unik-unik semirane wong Hongkong. Tapi lah nanti balaku kadung ditoleh waduh cut. Itil kadung ditoleh waduh. Mbake sing tajak omong lho, itu kancaku aku ngene. Kurang ajar. Lewat kene yo. Wes sampai sini saja guys. Wih. 3 hours later. Kok ambune tengklenyit macam-macam ya. Ambune oh nganu kuwi lho apa yang pojokan ngen bakul apa kuwi lho Hongkong kuwi lho. Koyokno bangke ya. Koyok bangke kuwi asline apa sing goreng ngono ka lho. Koyok lene dhewe basreng goreng lho. Heeh. Tahu jauh tahu lho. Jauh tahu ku. Tahu bau. Tahu busuk. Nanti lagi gang kene iki ya kena. Oh. Ayo. Kita lewat gang sempit. Kita mencari jalan pintas walaupun agak ngap pembuangan asap-asap. Harap hati-hati kok kepleset. Apa nih? Iso banjir. Iki diselosne banyune muncrat kabeh. Bakal pitik. Kita jedos klambi seksi-seksi, guys. Ini klambine Bu yuk. Api-api mbet iki lho. Enggak sedeng. Oke lah, dem. Klambi seksi kita. Golek bakul labrakan. Apa Kak Ipa ngono kae dingge nganu ngadai es. Ada botol sing es ngono kan lembet sing nggak ada kayak termos lek anu ngono kae lho. Ndek nane lali karo Kak Ipa. Lupa iki mesti supe. Mbak, lupa mesti supe ya Mbak. Oh, Mbak pengen. Iki lho. 30. Iki kan enggak sinte. Hah? Iki licin. Sing kuwi iki malih bakule oke. Bisa bengi aku kira ini kenangan payun ke. Nanti ya bakul labrakan. Kayak bakul tremos. Bakul tremos. Bakul mainan. Apa ya dileboni ah? Karo apa ngono goleki. Gitu.
toko mainan nih cah. Kan ada tuku toy ngene iki. Kan iki sing itu deh. Nggih, peng toy luntoy. Diguaki jarene Kak Ipa. Ini kau tuku. Diguaki. Dua lho, Mbak. Endi lho? Kok ini ya percuma. Sono kaya dua ya. Ngene iki lho, tapi kan sing kaya kuwi ngono kae sing ada cun-cun. Lha kok reneng ya? Ngene iki tapi sing tipis. Iki sak paket kan 169 sak kan ngono iki. Oh lah mau ya apa? Tok to nek goleki. Heeh. Engko lah aku musim panas lombet gampangan to aku. Iya. Gampang dehidrasi aku. Endi wae? Ya jelas iki enek mereke Hello Kitty yo. 69 iki jan. Iki luntoy. Tapi dhisiki wakeh lho kene bakul ngono ki, tapi saiki kaya bar demo-demo kae kaya wis enggak apa ya, kaya enggak apa-apa itu enggak sebanyak. Kabeh di online ke saiki iki. Oke lah, sih. Ikuti terus. 1 hour later. Guys, kita shopping. Sore, senja, malam hari. Dan saya ngantuk. Dan saya juga ngantuk, kepalanya kemeng sayang. Itu. Guys, waktu nih malam hari. Ojo lali. Didulek. Bolongan silit. Selalu komen subscribe. Oke deh. Dadah. Dadah. Dang dadah. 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 Jolali iclik.